Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadratul muhtaram para alim dalah para ulama alladzina hum warasatil anbiya'i kita hidmai. Wonten ngarsanipun al mukarram Romo Kyai Haji Ahmad Wiyanto saking Jatinegara kawula mulyaken ingkang kita tenggo manggihasanipun. Wonten ngarsanipun al mukarram Bapak Kyai Haji Sapani, Bapak Kyai Farudin, Bapak Kyai Nasirin lan sedaya para bapak kyai ingkang boten kawula sebat asma karim ingkang kawula mulyakaken. Para tamu undangan diri naulah hadirat rahimakumullah. Sewu Bapak Kepala Desa so jajaran perangkatipun ingkang kawula hormati. Sepindah sesarengan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina tahmid alhamdulillah. Dene wekdal dalu punika kita waget makempal muajah menuju wonten punika majelis. Mugi dadosaken amal silaturahim, amal kesan ingkang dipun tampi dening ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholawat salam mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kita ajengaken syafaatipun benjang wonten yaumil akhir. Allahumma. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, saderengipun matur makathah menawi kathah tepat hilaf kawula nyuwun agung pangarsami nggih ingkang sepindah kawula aturaken matur agung panuwun dumateng khususipun para wali santri, masyarakat Kayu Ares, umumipun Desa Soka, Sekataragun, ingkang sampun paring pandonga, dukungan, morin maupun materi sehingga kawula kali kanca-kanca saged nderekaken murid-murid Allah Subhanahu wa taala lewat pendidikan Islam lan dadi rateng punan punika. Mugia kanthi pandonga panjenengan pendidikan Islam wonten mriki lestari ila yaumil qiyamah. Allahumma. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, tahun kepengker sekitar tahun 2017 ing kawula sampun wontenaken haflah Qur'an wal kutub niki lahan dereng dipun bangun dan niku kata menonton ing pelataran Soka kawula kemutan nyuwun pandonga dumateng para rawuh badhe ndamel solang utawa majelis taklim. Alhamdulillah kanthi pandonga panjenengan lan dukunganipun iki sampun dados. Mugia saged lestari kangge amal kita sedaya ila yaumil qiyamah. Allahumma. Alhamdulillah para rawuh sedaya kula boten saged berjuang piyambak kanten lare sing bodho kathah nyuwun bimbingan nasihat lan dukungan saking para masyarakat. Kawula wonten Dukuh Kayu Ares punika mapan mungkin punika tahun 2015. Dugi seniki berarti kula sampun 6 tahun kula wonten. Kawula sing maunipun latar belakang desa yang berbeda. Kawula teng tempat niki mestinipun anggen adaptasi kula kathah ingkang boten transipun. Wonten pergaulan kaliyan panjenengan sami lan sinaosa wonten bulan punika tasih riyaya Idul Fitri kawula sakeluarga menawi kathah tepat hilaf lahir batin nyuwun ageng pangarsami nggih para sedaya menawi saking panjenengan kathah tepat hilaf dhateng kawula sebagai ingkang sampun ngasaken kula paring pangapunten. Mugia kita saged dados sederek dunya hatta akhirah. Allahumma. Wonten punika majelis tepek Raden Punan punika sepindah kurikulum ingkang kawula ginakaken
punika kurikulum metode wonten pembelajaran wonten TPK. Kan kula ngalih kegiatan setiap malam Jumat biasa manakib Jawahirul Ma'ani lan ekstra kangge lare ingkang sampun dewasa inggih punika ruqyah syariah ala ahli sunnah wal jamaah utawa pengobatan terapis Al-Qur'an bahwa Al-Qur'an huda wa syifa wa rahmah nggih penyakit medis maupun non medis niki ingkang saged kawula aturaken sepindah malih kawula nyuwun pandonga panjenengan mugi kawula pribadi lan keluargi anggenipun lillahi kalimatillah murid-murid bagaimana Allah Subhanahu wa taala sepindah diparingi kesehatan lahir lan batin umur panjang barokah dunia akhirat Allahumma semanten ingkang saged kawula aturaken kathah pepagilah saestu nyuwun agung ing parsami akhiran wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken agunging matur suwun. Acara salajengipun istirahat. Monggo ingkang sampun nampi pasugatan sami dipun rahapi. Ketopang ge urung iso siji mana. Siji mana wis ki maksudnya. Ketopang. Jerawat aja deket video. Iya jerawatnya zoom ya. Nonton saya kan. Ini kok peteng-peteng. Pas langsung cuma nih ngarep kan los. Apa? Bre? HP ku mati urung. Nek urung rekamannya pateni ya.
Ini kan